tinggal anak ing jubel supaya bisa mengangkat para berandal. Hei para tamtama, siapa mangaro? Hei Sanjoto, lumaksana kita. Kejaba saka kuwi telung dina aku lan kanca-kanca kuwi durung mangan. Sebab mergo tanggung pangan wis tekan. Kabeh mau sing salah dudu sapa-sapa. banjur sapa? Raja ning Baghdad sing ora mikir kawulane. Nanti aku kowe kabeh padha geglarang-glarang ning alas Badri kene. Ora keliru.
Nganti kowe lan aku saben dina dadi rompak. Saben dina dadi berandal. Iki mung mergo saka wong Badak. Kabar pisan kae pengayoman. Sing ora bisa kanggo tulodo. Tuladhane sapa? Rustam Haji. Apa dheweke iku mikir urip kabeh? Kabar pisan ora mikir uripe kawula. Upama kalian aku saben dina blandang ngecu ngene iki, apa kleru? Yen kanggoku bapak ora kleru gak. Namun sapa kuwi? Mbok menawa jeneng Jalalan Jalil. Iki wis keprungu ana ing kerajaan Baghdad. Aku malah seneng mergo jenengmu lan jenengku iki saya kondang kawentar. Kondange jeneng Gandal Jalalan Jalil. Mesti keprungu wong-wong saka Baghdad. Bener. Tan wurunga mesti ana utusan punggawa praja saka Baghdad tumuju ana ing alas Batu. Alodhangan kanggo kula lan kanggomu, Pak. Mula saka kuwi tenane yo iki sing tak enteni. Awake dhewe ora usah golek tandon pangan. Budal ana kerajaan Baghdad. Malah kaboro. Awake dhewe diteri bondo akeh. Mesti wae perangane prajurit-prajurit utawa rati baski saka kerajaan Baghdad. Kan duweni bondo sing akeh. Lamun to bakal rangket kowe lan aku supaya gampang wong Baghdad tumuju ana ing alas Badui gawe geger ana ing Karang Pradesan. Mesti wong-wong saka Baghdad mesti kepriake kabeh wong. Pak Lek, sing rabeni Mbok Lek sapa? Pakde meneh. Kok kira aku ngrabeni mbok demo lho kowe? Nek diceluk piye? Mlaku nrunyung kaya tikus. Lah iki anjing dalanan lak ya. Ngerti menungso iki ora? Ya aja galak. Ajane Pakde aja galak-galak. ngerti. Ngerti ya galak. Mula saka kowe. Aku pengen takon sapa aran? Aku. Aku Rokayati. Rokayati. Sabanjure pelek iki sapa? Aku Jalal. Jalan. Jalil. Wala jenenge elik-elik. Lo. Jeneng elik ning wonge bagus. Walah. Ini kok bagus. Apa kok Apa jenengmu mau? Rokayati. Rokayati. Kok Gonmu nyawang aku karo dulurku elek iki piye? Ana ing alas Badui. Ganteng-gantenge wong yo wong loro iki. dadi ning alas Batu iki sing diandhep kuwi wong Bener. Kleru. Mergo kancane kewan-kewan. Tuladhane kaya gethek. Lah, ya cocok. Mula gandeng dhewe. Mula aku tak liwat. Durung dhisik. Gampang men. Kowe wani teko ning alas Badui ora bareng karo bojomu. Bojoku wis pegatan kok. Wis pegatan. Dadi Dadi kowe ngono. Cocok gathuk galituk. Ono rondo malah diku. Seneng aku malah. Kok seneng? Upama aku nyedhaki kowe, ora ana sing wani nyedhaki meneh. Tidak. Iya, Dadi ya wis sedang no. tegese cedhak ora ngono kuwi. Yen to kowe bebarengan karo bojomu, aku nyedhaki kowe mesti wae aku ewuh karo bojomu. Sarene kowe rondo, ora ana sing gandeng. Lah saiki kowe pengen tak gandeng ta ora? Gandeng. Iya. Alamu. Urip bebarengan karo aku saben dina kowe mergawe bondo donone eno aku. Lho. Lah kok Enak to? kowe? Akhire apa ora? Lah iya. Lah kok Wong lanang saiki sing digoleki enak tak kandhani. bener nak wong lanang kowe. Tur meneh. Upama kowe milih antarane Jalal apa Jalil. Uripmu mesti enak. Kok iso jane kowe iki nyambut gawe apa
Ora ngerti. Ari njaluk butuhmu apa? Kowe butuh TV sing gedene sak padha lawan TK tak colongno. Kowe pengen kalung sing gedene sak rantai sepur tak jupukno. Kowe kepengin montor sing bekas tilang-tilangan disita tak colongno. Ora mau kuwi. Kowe pengen nang bagus. Iya toh? Kowe pengen nang bagus, ya ono ning kene wis. Lah yo iki pilihan saiki. Wala. Gede cilike iki maling ngono to. Yo. Oh, alah maling kok bianggane kaya ngono. Kowe bondo donya ora duwe. Saiki ini aku weneh ana sithik kepiye rasane? Omong kelonan karo rondo kuwi piye rasane? Aku jaluk kelon. Aku mau keloni. Wong wedok bojo. Wis tau ngrasake wong duwe bojo. Wes. Saben bengi turu awon. Aku Timba-timba. Bisa. Wayah-wayah udan, angene semripit iso kelonan. Ya wis iki kowe rondo. Upama enek udan, ana angin. Apa ora sakit? Aku wis iso kelonan kok. Lan karo sapa? Guling. Guling ora iso ambekan. Ora iso anget. Sama. Golek bantal sing ana ambekane. Sopo manis? Kowe Oi, depisin wis kulino wong siji digarap-garap. Orane siji aja siji garap-garap.
bodoh yo. Kowe wis londo, ora usah wedi ora wene loro. Kowe iki rondo. Iya. Ora ada sing hormati. Ya toh, yen to kowe tak mek bojo, mesti kowe tak hormati. Ya sepi. Gelem apa? Gelem ora? Tiga bareng-bareng. Ayo, ayo. Panas. Tulung Pakde. Kowe iku yo ngono kok, Dut. Lah pripun? Kok iku mulane wong mendem malah keliwat. Lho lah aku kan jalan kula mriko mae. Yo kowe arep dienggo surungan. Lah aku lagi dulu semono kae. Iku kula ndak jebol. balik. Kita balik. Matur nuwun nggih. Sugih kendel bodowani. Lanyu sikil tumuju ana ing alas padu. Tenane kowe sapa? Mumpung durung kowe tak pateni lan ruangku kabeh. Mergo wis wani nyarui. Jalal lan Jalil ana papan kene. Kalamun kurawan karo aku ora apa-apa nanging dan dengan kepen ngerti aku bakal ngerti marangku. Apa? Apa? Bakal kelmanan. Bakal kelman. Apa to? Bener kabeh kandhaku. Wong badat mesti tumujune alas Ora padha. kleru. Sawangen. Bondo donya Mas Sandangane iki upama tinggo mangan kelan aku mbok menawa 7 sasi ora usah bener ya. saiki kandhe kowe Apa sing mbok arep? pilih bondo apa nyawa Yen aku milih nyawa, yen kowe pilih nyawa bondo donyamu pasrahke kelawan aku lan kanca kancaku yen aku abot bondo. yen kowe abot bondo nyawamu tak ontapke saka ragamu Bener lamun to kowe eman nyawamu. Bagus yen koyo ngono. Sing kurang. Isih kurang. Aja mbok ilangno lho ya. babe Ini isih 7 sasi. Ngene diapure kok avansa velos. saiki bali Isih kurang apa ora? Isih kurang. nane mun iki sing kurang Yen isih kurang. Sesuk-esuk. Kowe nang omah. Ono ing badak, ono juga bakal tak kowe ini bondo sak oke-oke. Ora mung kuwi, apa meneh ora mung kuwi. Kalamun kowe bisa ngrubuhake kerajaan badak. Kowe kabeh uripmu bakal mukti mulya. Kowe bawa aja brandal, kowe bak dadi prajurit. Sik. Ning ngarep kowe kondo lamun tok pakah ning kerajaan badak. Iya. Jenenge pakah kowe mesti Gusti tuhu kan sembane nanging dina. Kowe tumujuane alas Baduy saya-saya ngakon aku lan sedulurku rubuhake ora kerajaan. Mergo tekawe papan kene ing pamrih kepengin bakal suton. Karena kowe kabeh. Dadi tekamu ana ing alas Baduy mung pengin sapekuton kawan aku Iya. lan kanca kancaku. Bener. Kanthi dalan aku bisa ngrubuhke Baghdad, uripku, urip sedulurku lan kanca kancaku iki mulya. Apa kabeh kandamu sekiranya bisa tak ugemi? Kalamun aku cidra ing janji. Kakeh ketene wong utak. Gampang dong ngucap sing kaya ngono mergo apa? Wong yen duwe karep kuwi janjine muluk-muluk. Lamun to besok kowe dadi ratu ning kerajaan Baghdad. Iya. Wis lali karo janji. Kalamun kowe pandak sing kaya ngono ora kleru. Pancen adane kaya ning aku sok padak-padak. Yen aku abang-abang yen ijo-ijo. Ya. Ono tak opi opo kamdet kandam lamun to kowe cidra kowe goroh pisah jonggolan tembung. Nah, kanggo mimiti rubuh akeh
kerajaan Baghdad waktu dina iki. Tapi ini Sang Raja Rustam Aji. Yo, Ya. Iki utusan marang Pangeran Panglima Yusuf Panglima Yusuf. sing supaya ngrangket kowe kabeh. Di mana ora kamu salahne? Aku ninggalake papan kene. Sesingita. Iya. Lewat tos saya kono naik. Hati-hati. Yo. Tenan to. Sithik moko sithik dalan ngubahke kerajaan Baghdad. Luwih gampang. Bener. Mula sopi. Konco ruangmu kabeh kae dicepaki. Awekane yen to ono tekane. Panglima Yusuf ning papan kene aja nganti jelati. Gedaki. Odo setiti. Ayo, Weh, cepat kabeh. Takonane dhisik. Ora munggo di sana ing alas Baduy kene kondange ana salah sawijining brandal keng jeneng Jalal lan Jalil. Apa kowe ngerti? Kowe takon brandal Jalal lan Jalil. Yo, ing kene bakal blok. Aku kang aran Jalal. Aku Jalil. Bali takon sapa kowe? Srawengke Panglima Yusuf aku. Oh. Kalebu ante-anteke wong Baghdad. Ora kleru. Jalal lan Jalil. Piye Sup? Yen kena tak elingake aja teruske nggonku tumindak njarah rayah bondo dunane kawula. Ayo tak sowanke ngersa dalem Sang Raja. Mengko tak jalukke pangapura, saya-saya tak suwunke pegawean ben kowe ora dadi brandal. Nganti aku tumindak berandal kaya ngene iki. Anane sing luput ora ana liya. Raja Rustam Haji. Kedlarang-dlarang uripku mergo babar pisan. Kae ora mikirke kawula-kawula cilik. Sak indenge jagat ana ing kerajaan Baghdad. Sup. Kula kandhi kuwi. Ing kene aku njaluk kanthi banget lereno tumindak. Wis kadung loro atiku. Igit-igit raja ning Baghdad yen durung mudhun saka kursi gambar main sendalu ana ing kerajaan Baghdad. Aku ora pangan kok gawe geger kaya ngono padha karo nantang prajurit ing Baghdad. Pasti Ayo, ayo.
Raden. Baik, Pak. Umang kampung yang dewe. Bawa bojum sampe bedene. Apa? Wah, apa sanjung aku? Loh. Colok. Ojo nek buriku aku. Malah tapi soal gini.
apa? Tapi yang siap. Ini cek. Tak. Tiara. Ngomong Tiara. Anjir ngomongnya ngene. Hah? Ila tujuan. Ya.
terus ya. Tak karepake. Ayo. Bakal mulya. Dan aku ora gelem. Kowe apa? Kowe kan dadi kepala. Maju, Mas. Apa sih mau kono? Ojo bae. Wah, Simanggul. Hei, metu aja po, hei. Aku tak. Tak kira wis mlayu ana ing palagan, hei. Ayo ku bareng pecatan nyawamu. Ning cukup. Yes. Ojo monggo atose balung gandel-gandel. Iki sing bakal munggasi kowe. Saiki ditetok wae. Bakal aja ngopo kowe. Matu aja po. Wah, Simanggul. Bisa wit gede ya. Metu aja po. Gus. Ojo dadi watu sambungan kowe. Sumikir. Aku bakal sumikir saka kene nanging wis barengi pecate nyawamu. Arep kekadean apa wong ndang. Ayo, nang terang papan kene. Iki perkara BS betul. Ontor ae wae dadi siji. Lah iya. Sponsor goleki teli, Des. Oh, dijaluk.
Ada apa? Loh, sirahku nih, sirahku nih, sirahku. Aduh, loh, dia mau. Sirahku nih, lihat ya. Weh, ya ampun sirah arti gunung cawan. Wah gedeng aku, dadah, tak tinggal dulu aku melayu. Ya hilang deh, cublok. Ampun, dadah. Lesop. Aku ya melok telah kadang-kadang wayang mangganya iki. Assalamualaikum. Asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama saya Muncul. Saya
Endang. Ana apa le Mas? Bengi iki rame ya. Lelap nontonnya ayu-ayu, sing lanang bari-bari, kompak pokoknya. Kompak pemuda omprek community ya. Desa Pondoan, Kecamatan Pati, Kota Kabupaten Pati. Bengi iki acarane halal bihalal ya. Wah, dongakno Mas muncul. Dongakno. Iya no. Ya entak dongane muga-muga sak bubare nimbali pagelaran Sandiwara Ketoprak Wayu Manggala bumi Desa Pondoan kene dadi bumi kemalimpah lo jinawe murah sandang murah pangan amin Allahumma. Rezekine melimpah ruah ora lokak ning tansaya keba amin Allahumma. Alhamdulillah matur suwun ya Mbak Endang bengi iki ditimbali nang Pondoan ngibur kabeh masyarakat ngono. Iya, Wayu Manggala iki pancen kondiang tenan jos weh mega. Ya delok ketoprak sapa iki? Ketoprak sapa piye maksud tem ketoprak Bapak Mogol. Bapak Mogol. Walah layanan kok lamune pirang-pirang walah ojing iki ojing. Carane nanggap piye Mas Muncul? Gampang, langsung ditelepon. Nomere piro? Oh, kowe ora mudeng, kowe wong anyar. Ngenyek diwaraya. Oke, ayo monggo langsung ae ditelepon badhe ngersakaken Wayu Manggala. 081 Plastik Mas. 228 Enak. 128 Ngoyo ngono aku ya balik no. Masa Tenan. gage kowe iso apa ora? Aku sing cepet Mas. Ora koyo muncul iki. Wah, gayam gagenan ayo. 1 Mas, koplo cepet no ya. 081 228 128 129. Waduh, kecepatan iku Mbak Endang. Iku nomornya Pak Mogol langsung ditelepon nae aja suwe. Ayo ndelok ketoprak nang Pondoan ayo. Langsung diringi DJ. Lek gendong kawa-kawa. Wayu Manggala. WM Augie featuring Dimas RMX. Oh.